ora kabeh wong pinter kuwi bener. Angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka 3 akeh wong pinter ning ora bener. Angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Yo. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo.